Mbak, aku heran loh karo urip. Ngapa? Wong liya dianggep dulur, dulur dhewe malah ora dianggep. Mergane sing adoh iku ketok apik, Lah sing cedhak, ketok salah terus. wong liya salah saiki dimaafne. Sedulur salah saiki, Diungkit seumur hidup. wong liya nyilih duit, ngomonge ndak apa-apa, aku ikhlas. Dan nek sedulur, Lah kok urung dibalekni, padahal lagi rong dina lho barang ini. nek dulur sukses, Diomong sombong, tapi nek wong liya sukses, diomong inspiratif. kadang sing dhewe tuntut iku sing paling cedek, Lah sing paling cedhek kuwi yo sing paling berharap dihargai. Ora perlu memuliakan sing adoh, sampai lali menghormati sing cedek.